support panjenenganipun Bapak Waluyo supados minggah wonten ing panggung menika. Monggo. Sugeng dalu Pak Waluyo. Sugeng dalu Mbak Cangik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Riyadi mohon maaf lahir batin. Sing wis tau tepung kalih kula. Atur nuwun Mbak Cangik katimbalan jane kula niku rada mriyang aja takne butuh duit ngono saya. Nggih, matur nuwun, matur nuwun. Acaranipun menapa niku Mbak Cangik? Menika tasakuran kalian ambal warsa, Pak. Nggih. Kalih wayangan jarene Mas. Kalih wayangan. Apa kaya ngene futsal. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Wah, sindene jiro lupat yen ana sing tepung siji. Wah, jan. Aku nek cedhak ngeten iki rumangsa le kula iki kemeruputen terangane. Nggih, matur nuwun. Mboten purun sepuh ya, Pak nggih. Wah nek ming arep enom wae gampang tuwa iki. Angger kelomotan kencur ngono wis enom kabeh. Lewat masih bau kencur itu Mas Gelik. Nggih. Wah, wiyagane jos-jos kompak tak rungokke ora ana sing kleru blas. Nilai kompak ora mergo apik, ora mergo latihan, mergo ditanggap nek ora wis ora. Ah nggih. Nggih, sound system-e ya jos iki Mbak Cangik. Nggih, nggih, nggih. Sound system apik karo ora iki tengere aku muni ya ngono nggon salon ngono iki nggih niku wis apik wis. Nggih, nderek mangayu bagya nggih sampun nambal warsa ugi tasakuran mugi-mugi nggih nambal warsa no pinaringan yuswa panjang, pinaringan bagas waras, kathah rezekinipun, kathah seduluripun lancar menapa ingkang dipun karyaaken matur nuwun nderek ndedonga. Amin. Nggih. Kalian ingkang tasyakuran menika pancen bener Mbok Cangik. Nggih. Kula panjenengan urip ning alam donya iku kudu kebak syukur. Nggih, kebak syukur niku. Nggih, arep kepiye wae syukuran. Syukur-syukur wayangan ngeten iki pun ora menguri-uri ning ngurip-urip ngene Mas nggih. Nggih. Terus sinten mangertos Pak menika mengke bibar menika Bapak Lurah ugi tasakuran wonten ing tlatah Embon Agung menika. Alhamdulillah nggih. Ingkang Pak Lurah pundi Pak Lurah ingkang pundi? Ingkang ngagem Blangkon Pak. Oh, ingkang nyuwun sewu Pak Lurah nggih matur sembah nuwun. Lurah niku nek nggen kula rika lho Pak Gunung Kidul, lurah niku singkatan nek akeh wong ewuh niku ngelu ning sirah. Nggih. Pas nggih. Tapi sak kelurahan digawe kabeh kudu nyumbang utawa jagong kabeh nggih. Nggih to niku. Ning nek riki mboten ketok nek jenengan mboten soalé mriku daerah makmur nggih. Matur sembah nuwun mugi-mugi lancar kali sambikala amanah nggenipun ngemban tugas Pak Lurah nggih. Sinengkuyung sinuyutan dening para warga. Amin. Lajeng ingkang tasakuran simbah mugi-mugi panjang yuswa tutuk anggenipun momong putra wayah sinaketna dening Bagas Waras. Amin. Amin. Pun ngeten mawon kula ndedonga pun cekap. Kula pinanggih jenengan nggih sepisan iki. Nggih. Nggih. Lah niki Bapak Ibu menawi panjenengan kala mben mrisani wonten televisi kalian almarhum Bapak Seno nggih menika piyantunipun Bapak Waluyo. Biasane nek dalang nek ngunekke mboten menika piyantunipun lho. Oh nggih. Menika menungsanipun ngoten lho biasane. Oh nggih Pak nggih. Nggih. Kula nggih asring sowan mriki ndereke piyarani Pak Jumbuh, terus niki ketahe kaya anak Pak Jumbuh mu ya nang kene Pak Sus nggih matur nuwun. Menika para pengrapitna tak deloki dalang kabeh. Wah.
Nggih, niki nggih dalang, niki dalang, nggih dalang. Niki nek dalang sewengi do ora meneng. Nggih, niki. Kelik mesti. Nggih, guyune malah kaya Mas Mul. Terus kula ken napa? Nggih. Atur panglipur mawon Pak menika kalian warga wonten ing Candi Kebon Agung menika. Oh nggih. Monggo Oh nggih. Nggih, ngaten Mbak Sange. Kula tak marep mriku gandengane. Aduh. Niki wau baru ulang tahun motong kue, aku mbiyen iki ngiris kue, nah aku mbiyen iki ngiris poman, Pak. Dadi baru ulang tahun iki malah dol poman aku nggih. Nggih zaman corona mbiyen nggih ngoten niku. Ning corona niku Mas Keli kalian piyambakipun Mas Wawan kalian Pak Lurah, kula niki corona malah entuk berkah. Biyen kula sadurunge corona mung adol bangsa rokok, bangsa gorengan, saderenge corona bareng corona niku kula iso adol banjar pekarangan, Pak. Berarti ya bangkrut ngono wae mboten. Nggih. Ingkang baken Mbok Cangik monggo nglipur sak saged-saged mugi ndadosna panglipur jampi sayah tinebih nara sayah sinaket nara bingah. Ingkang baken menika. Niki ra asline ra mboten mriki to sing wayangan niku. Kudune ra ten Magelang riku to. nggih. Ning niku ora mboten ten papane. Nggih Pak, leres. Nggih kula krungu kabar ngoten niku. Wone mbok nyilih nggon aku kono, wah sak jose teng Gunung Kidul riku. Mburi kula niku tegalan raning tanduri apa-apa. Monggo nek mriki niku makmur wong sedia sesasi napa panen niku iso ping 3. Nggih to. Dadi sak panane iso ping 3, setahun iso ping 3. Nggen kula niku arep paming tadahudan niku setahun niku iso panen ping 6. Pari niku malah elok to. Soale anggere esuk babat separo, awan separo, sore separo. Dadi ping 6 nggih. Mas ditandingke slendro, Mas. Nah. Do re mi fa sol la si do. Nggih, matur. Mbok Cangik. Nggih, Mbok kula tak nek jajal ki kaya klambi, nek nyoba ki engko nek kegeden dadak balekke. Dadi ampun nyobi, Pak. Kula sampun ngertos panjenengan menika lirikanipun menika badhe nyobi sampun mangertos. Ampun ngoten niku. Sik pundi sik kudu maju. Sing iso jak guneman sik pundi? Kabeh iso. Monggo, Pak, majeng. Sing ndi? Boko setunggal. Boko siji. Nggih. Ora Ndi? Iki wae. Saking Mbak ingkang sisih kiwa menika. Niki. Nggih. Monggo, Mbak, jumeneng, Mbak. Nggih, ngadeg nduk sayu ge tepungane kene, ditepungke mumpung isih ning gilingan buka. Kene tepangaken mawon. Nah, kene. Arek tak tepungke, Awas aja nglangkai aku ndak kecut. Asmane sapa, Nduk? Nggih, nderek pitepangan nami kula Anis. Anis. Nggih. Wis duwe bojo apa urung? Sing dereng. Oh, urung. Tenan wi. Kowe nek ketok Nek ten mriki dereng kok. Kowe ketok nek bathukmu kaya tukang ngapusi ngono. Wis duwe bojo apa urung? Ampun to? Sampun. Wis kagungan putra urung? Dereng. Ya muga-muga ndang diparingi putra. Amin. Aja sok muga-muga diparingi momongan ki kleru, soalnya mbahku ning omahku wis dadi momongan yo nanya. Ya diparingi putra ya. Amin nggih. Kakung putri padha wae mengkari panggula wentahe. Nggih, amin. Daleme ngendi, Nduk? Kula Kulon Progo. Oh, mulane tak goleki Tan Praga reneng terane Kulon Progo. Nggih. Ya, ngene, Nduk. Karo tepungan, karo saos panglipur, arep ngaturke lagu apa Sliramu Cahayu? Gending apa Cahayu? Apa erang-erang bagelen? Langgaman mawon. Apa? Do nyepake lho, ora do meneng wae iki maju kabeh iki nyepake lho iki donan. Urut nggih, Pak. Urut. Kowe gelem ra ngurut ngurut monggo.
Podang kuning mawon ya, Pak. Oh, PDNKNG. Kula senenge sik manuk-manuk ngoten niku. Iya. Nganggo bawa. Nggih. Aja obah wae meneng wae ngono, heeh. Jan grogi ya kula ki, Mbah. Malah mau ming disoting kok grogi to ora Kula ki apa-apa. grogi cerak jenengan lho wong kondang ngoten lho, Mbah. Alah, salam-salam kan go kanca-kanca dulur sing ning Jakarta, Semarang, Surabaya, Solo, terus ning luar negeri juga bisa. Iki sing Jakarta Mas Heru, Mas Totok, Mas Edi, Mas Agus, Mas Pri, ya Mas Yanto, silahkan monggo Mbak Yayu, Mbak Evi, ya oke monggo. Kok le apal to jenengan ki, Mbah? Masa Jakarta ra ning sing jenenge kaya ngono kuwi ra. Nadyan wujud temong peksi Arpa rupane ming manuk iki penegasane. Ming manuk wae iso naleni katresnan. Ayo monggo. Halus manis termrak hati. Halus manis merati. Manuke halus. Legi nyenengke. Halus manis apa ya ora halus legi. Wasawinggan konglan Wis suwe nggonku lelono. Wis suwe leyak-yakan. goleki si podang jenar Goleki podang sing warnane kuning. Ayo. iba bunga ing atiku Mbah senenge atiku. nyanding bisa dadi tombo Ming nyedak manuk wis iso dadi obat. Monggo. iso awan Ayo, Mas Keli. omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng-mubeng mitirang gonku goleki ora krasa iso awan nganti wengi iman yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang kekencangan tak indek saka kademen sarwi ngoceh dheweke
bodang si bodang bandut artikel rana ora mendok ramandek kesan saya tarangane tak seranani surikat kulute beduk mboten sah mandhap teng mriki mawon Ibu kali Mas teng mriki mawon mboten sah mandhap kok ndadak kangelan munggah meneh alah ya Nggih menika saking remenipun, Pak. nggih matur sembah nuwun Mbah kalian Mas pokoke kloso teles sing kuwasa sing males nggih kloso garing sing kuwasa mesti bakal peparing kloso bedah sing kuwasa niku maha murah klosone diluntung oleh genduren wis rampung nggih monggo matur nuwun pokoke tembok tering siloneh rasah kapok sesuk ngene iki meneh matur nuwun kita dele kene wae dek udah dek sapa sing jupuk gejepit gedek kene wae nggih niki empuk empun nggih Pun. lah ya iki empun niki empun kantun niki ini anggi to niki Nggih. ini tuh kayu ngadeg kene ngadeg